kanggo Mimiwati sareng Bundae Sukmae Keding Minangkabo sarisan. Thank you.
Kakang Pucukumun, aja watir kakang. Tumakang pati nyimas tanduran bakal dapingi kanggo sampean demi lestari net lagi. Nongalat pinakai sedulur sakit tugu dewe. Jaluk sampunan di kebir singgwe mabes bunda sukma bos arisan ingoh mati puja dewata agung sang murbareng jagat kang ngatur maring urip lan keuripan yang manusia kang semrambah ing alam dunia. Melangkah kelawan kenyataan singana pada waktu iki. Mama guru Waryadi, sarang mimi cucu, sedulur saking pekandangan sapunan. Sumeja sangling ninggalaken istana telaga. Sejalan kelawan kepemimpinan Rama Prabu Pucukumun. Rama Prabu Pucukumun anggone nanjung nalendra dari pemimpin ing telaga. Sampunan selawase mimi cucu. Usiane wis lanjut, munggia sang Bagaskara wis kumiwang ing pengawat bulu. Cepat atau lambat, Rama Prabu Pucukumun bakal lengser ke Prabun, madep dening pandita. Wis barang tentu Isun Sangling selaku putra mahkota ing telaga kang bakal ganti kelungguane dodoki kelas aku melar ngereh ngebanda sapon maring sekumna hamba rakyat ing telaga. Di keting singgwe mabes ning sejroning hati sangling bertanya-tanya, apakah sangling bakal mampu anggone mengantarkan rakyat laga maring gerbang keadilan lan kemakmuran. Anggone menciptakan telaga dari negara keemasan. Sang Bunda Sukma Kedik, bos arisan, emang sayang seduluran, seduluran. Negara kang patut disegani maring negara-negara seje. Apakah sangling bisa bersikap bijaksana ing sejerone menghadapi kemajemukan rakyat anak ing telaga? Justru lebakian sayang sedulur kula umi jetik
di mina ka wong tua kul pepiaas tongo sangling sumeja arep nyepi diri gulati bisik saking sang murbaning alam supaya sangling bisa nyambung batang aputung bisa nerusap kenapa kang dari cita-cita tumbuhan harapan hamba rakyat ting telaga mesti ya dewa jagat petara apa sih terjadi ini Durat priweru sing lor lan sing kidule muncul seketika ning hadapan sangling wujude babi hutan kang wis ngejelma gedadian siluman lamun isun ora waspada niscaya isun bakal dadi sasaran lan mangsa bagi babi hutan siluman mau ing semono wahai satwa penghuni alas belantara lamun sira bener wani karo sanglin putra mahkota telaga aja muncul sura siji ayo tampakan wujud dira ora bakal tertinggal Dewa jagat petara hilang seketika laksana di telan maring bumi aneh mimpi apakah sebuah kenyataan satu kewan kedine ora lumrah sanalika dicandak bebandane hilang seketika ya ayo apa maning sing bakal terjadi para desa iku merupakan suatu cobaan lan godaan monggo ing sanglim ing semono kelawan kontak batin kelawan Rama Prabu Pucukumun menurut keyakinan sanglim yen telaga dalam keadaan genting ing semono isun arep nyoba nyandak macan kang ucul Rama Prabu Pucukumun Rama Palamarta Rama jajar kuno penayungan sepasang panitia edo Raden Bagus Sapat Nane Raden Bagus Sapas Nane dulur saking pekadangan di jalur dapur ali itu mimewati sarang kuati nengkati menengkaya sindue mabes emang sayang selawase bunda sukma menengkaya bos arisan dewek dong alah
alih moge sriji aja nali sawase aja nali sawase Bunda Sukma menaka bos arisan senajan dilali-lali anggar bae ora lali jenelipun pligalipun nang alen sampun lali selawas para kadang dalam pinangeran tak kaula iki wis mlebu dening perbatasan Cirebon tamu sing nemah lan uga pengantin loro diundunaken saking kereta istirahat ya. Ayo muter-muter pegunungan Cibulan tepati. Ayo Kakang Pinangeran. Saujare Kakang Pangeran Pati pangantene dungdunaken muter-muter ya. Ayo. Pangantene diiring sing ngiringi aja pegot. Sing meriah lan sing semarak. Terus, terus, pengantinnya diri, maju terus, sini semarak, aja pegut, bocah nongkonnya minggir dikit, bocah nongkonnya minggir, terus, lelibat, bolak lelik, terus, aja pegut, payung pengantin ditutup dingin. Ah, iya. Liren sementara tempatnya iki ning kaki Gunung Cermek. Oh, dingin kadang dalem.
Bok menawa pengen weruh ki Wanasaba kampung sing Demak ya. Ki wis mlebu wilayah Cirebon. Oh niki yen. Iya, mulane kabeh supaya tamu sing Demak kampung weruh. Ya. Alam indah kota Cirebon di kaki gunung Cermeh. Gin rojol bae. Ana sing ketinggalan ketul bae. Hari pada apa-apa ku ninggalna bae. Gin ki arak-arakan ki kita mandorek. Iya, ora kene. Rada mono gak ngomong e berkaton. Mangga, mangga. Gin ki wong arak penganten. Gin ki ana rong bagian. Sing Cirebon kelawan sing Demak. Sepihak keluarga Cirebon. Iya. Sing sebagian warga sing Demak. Iya. Mulane wis tekatur ning isun ki. Malah wis mancing buku. Wis mancing buku. Buku agenda daftar hadir. Iya, supaya oh. Aja nasi ketinggalan, aja nasi kari. Sebab konek ana snack di lamaning ki. Snack. Iya, makanan ringan. Kone bagi rata ki. Iya, mulane supaya aja nasi beli keduman. Ya wis. Ya. Sampeyan ki wis keteken wis. Iya. Iya. Wong sing tua wis keteken. Dua kasmar keteken. Wun keteken. Iya. Kon keteken. Kula. Nah, kin keteken. Pimpinan sing Demak ki Wanasaba. Sampeyan ada keteken sampeyan ki. Oh. Kula ku. Iya wis. Penganten, keteken. Penganten. Ya penganten mebeli. Isun. Sampeyan keteken pada. Dadi kita ya wis dadi ketek berarti ya. Dadi ketek. Iya ketek. Ora gawa-gawa ketek dhewe kan. Wah, beli padang ngarep. Ari kuwon sih wis ketek-ketek priwet. Maksud ya kin kising padang ngiring penganten ki wis manjing buku. Iya. Keteken wis. Keteken ku apa? Ketek ta priwe maksude? Gawa ketek ta priwe? Ketulis, ketulis. Oh, ketulis. Oh, ketulis ketek. Ari kulane keter cilingak-cilinguk sapa sing gawa ketek? Wong bengen ku ngarani nulis ku neken. Oh, konon jaman bengen ku. Pangeran undur-undur anu klalen sampe ji. Yakin ya keteken padha. Keteken. Dadi wong bengen ku ngarani nulis ku neken. Oh, wong kuna. Wong jaman kuna. Oh, berarti apa bae yen wong kuna ku sejen kelawan jaman saiki. Iya, iya wong bengen mah nulis neken. Iya. Ditulis. Iya. Diteken. Iya. Ketulis keteken. Oh, lamun kula ketulis sampean wis ketulis berarti sampean wis keteken. Hari sing Demak yakin Wanasaba. Ya kian wis ketulis berarti wis keteken. Hari sing tukang nulis siapa? Ya kita. Berarti pangeran tapak tukang ketek. Loh, tukang ketek. Ya orang masuk kita tukang ketek mungkin sama katun ya. Wis gak bakal beli ngerti mah aja bahasane wong jaman bengen ah. Lah nggih. Jaman saiki bae. Wong bengen ku are ngomong ku angel ya. Iya, are lamun wong bengen. Lamun ngarani botol saumpam. Wong bengen ngarani botol ku gendul. Gendul. Mulane angel-angel. Lamun gelas lumur. Wong bengen. Iya mulane gak sejen. Nah, lamun jembatan kretek. Wong bengen. Anu, dompet, dompet. Slipi. Sendal, Cek. Trumpah. Sendal trumpah. Ngarani bendera klebet. Iya, iya. Lamun ngarani papan tulis priwet. Nah, papan tulis blak-blak. Buruk apa ya? Omongane wong bengen. Wis aja omongane wong bengen bae ya. Wis bekelingan omongan bengen. Wis kin mau omongane supaya pada ngerti kabeh lah. Heeh. Kok sampean sing Demak ngerti. Sing Cirebon ngerti. Bahasane bahasa Melayu be Melayu. Nasional. Nasional. Sampeyan ngerti kabeh ya ya. Iya. Ya ya bocah enom ya ngerti. Oh. Iya. Dadi wong Sunda ngerti, wong Jawa ngerti. Heeh. Jadi bakal singaran nulis ku bakal jare bahasa Melayu nek nyatak nulis nyatak. Oh iya iya. Ditulis dicatat. Lamun ketulis saumpama. Ketulis kecatat. Sampean wis ketulis berarti sampean wis kecatat. Lamun sing tukang nulis ya kita mapan berarti tukang nyatak. Loh loh loh. Ini masa kita tukang nyatak ya. Bledak maning baik. Kira omongan wong wetan baik.
Wong wetan wong endi? Ya wong Demak. Kula wong Demak. Oh sampean ya. Kene kok oh, wong Demak mah nganggo ongge ngarani sira ga siro. Lah aja sira sapa? Siro sapo. Ya kurma wong Cirebon kaya mengkon. Dadi wong Demak pangarani AO. Oh. Ya wis bakal nganggo basane wong wetan. Iya. Berarti bakal ngarani nyatat berarti ya. Nyotok. Dah, sih ya wis kon pe wis bener. Bener nyatat. Berarti nyotot kecatat ya kecotot sing tukang nyatat ya berarti tukang nyotot los tukang nyotot kita mahani enak enak wis sing penting amber ngerti kabeh papak ya pengantin kinki pengantin ki bakal dikawinaken kabeh pengantin ki kembar endi ya pengantin ki kembar kasih jining kereta ya loroan iya sing Demak adine Kakang Sultan Trenggono bener siji bener. Ratu Nyawa Res. Nomor loro Pembaya atau Pembayun pengantin lanang sing Cirebon Jaya Klana kelawan Berata Klana mengko bakal lewat Ikrar Walimah ya mengko kawinaken kabeh disebute yen kawin loro dibata rubuh. Artinya kakang oli kakang adi adi oli adi iya warane batarubuh kunku jare wong Demake kepriwe kun oh ya berarti kawin bareng iya iya ya jare kulama ya bareng brek ya pada berarti okay. Tongtonane pirang-pirang macam kian ko lewati ning Gunung Telaga perbatasan ning kono ana tongtonan wayang kulit oh iya bener mau mama guru Waryanti aja cuma ada nonton wayang dalange Kanjeng Sunan Kalijaga sing dadi dalang aduh memandai nake ya iya jadi supaya ngerti kabeh ya paham iya eh nang aja bolak balik unku wong lingkungan kene nah. iya pada nonton arak-arakan ada nonton iya tapi wis dangi ngagung yang ngapun Rama iya. Pomen Mar mene dot ngene di awal iki pengantin sedurunge isun ngumpak ning keremajaan lan lepas keremajaan tentune arep ngadeni ning pernikahan Rama Paman iya isun pengen takon kelawan panjenengan iya kepriben kokon dadi istri sing saleha sing nurut ning laki lan ngabdi ning suami Rama Paman. Oh, nggih, pengen dadi istri Kang Soleha. Nggih, Rama Paman. Ya enteng kecape bocah. Sira ancau-ancau pan ngomong apa nang? Iwa, apa bedae sandiwara karo pengantin anyar? Oh, takone mrono. Apa bedane sandiwara karo pengantin anyar? Werubli. Alasan bocah ya. Bene. Oh, sandiwara cek karo pengantin anyar. Iya. Iya, to bedane. Bedane apa kudu? Bedane. Cenget terangaken papa. Ih, rongo kena. Bakas sandiwara karo pengantin anyar bedane ya. Ya bedane priwen beda. Bakas sing aran sandiwara yen dibakar terap arep dimulai ki. Ditarik kelirik dibuka suara. Oh iya, bener. Toli damare kedurupna biar padang. Mm-hmm. Nah, toli pemainnya ki langsung main. Iya. Gradak-gruduk. Iya. Pemainnya main. Iku ya, sandiwara. Ya. Sandiwara. Heeh. Mm-hmm. Tapi bakal pengantin anyar sejen. Iya. Bakal pengantin anyar si priben. Bakal pengantin anyar bakar trap arep dimulai, kelirik ki dibuka ditutup pakre. Iya. Terus damar sing padahal kedimpos pun pada mati. Di arepan terapku. Ya kokon peteng. Iya. Remang-remang. Berarti wong nontone angel ora karo. Terus pemainnya kaya mulai. Ayo gratak-grutuk main. Aduh. Anak-anak bae cilik-cilik. Wis warna-warna ya. Lanjut. Mangga kadang dalem ya perlu bing-bingan. Ratu Nyawa Karanten. Ratu Nyawa iki ya bocah masih polos. Ya tentunya perlu bimbingan barang kadang dalam kakang pangeran pengen jadi istri terus. Kang Soleha oh masih polos ya iya hari polos kulak rambut laka ulu kalau iya masih durung ngerti masih ini jujur karena wong rumah tangga oh iya wong non enteng kecape apa canggane nok pengantin ya
tapi kelawan curahan hati, kelawan nasihat sing paman, insya Allah bisa dadi pengangen-angen, insya Allah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Ya. Pengen dadi istri kang solehah, terutama kudu bisa ngormati ngargai sing dadi laki. Saumpama nok contoh kirama wis kawin sehingga laki-laki usaha, terus nok ratu nyawa lagi nglakoni sholat, saumpama nih sholat asar wis takbir Allahu Akbar, kang masmu teka assalamualaikum, sholatnya dibatalkan dingin nok aja sida pripun sirama paman kenging makan oli, sebab krungu ana laki teka atas usaha, dibatalkan sholatnya aja sida dingin, dijemput dipapak nok laki atas usaha keringete bebotoran kanggo ngempani sang garwa, sawise dijemput dipapak dilapi keringete diserbeti ya, terus ditarik didodohkan ning korsi kokon dahar, disiapakan daharane disuguhi sega sepiring sewu ganjarane, banyu segelas sewu ganjarane, jangan asem semangkok sewu ganjarane, lungewu sambel secuet sewu ganjarane, baturi mangan dodok sewu ganjarane, wong wadon pirang-pirang ganjarane, masya Allah. Kedengin kepunten kepunten. Iya. Pun kuning warung di. Warung. Iya, ku ana sega sepiring sewu. Iya, kita ngomong apa sih? Ning warung di. Eh, tutu kanda warung, tutu tuku sega tutu. Kita tuku sega ku bloleh sepiring sewu. Pirang. 5000. Contohnya kalau untuk kuning warung kuno papa. Sampean masalah perumon kun meganjaran dudu regane sega. Oh, ganjaran dudu regane sega dudu. Aduh, sampean bodoh. Ya, maaf, maaf. Bukan kita regane. Sembayang berjamaah 17 ganjarane. Tapi wong wadon ngargai nyuguhi ning laki 1000. Pirang-pirang 1000 ora ketu. Gampang wong wadon luru ganjaran, tapi kelawan nyuguhane kelawan sopan. Mangga kang Mas daturi dahar, tapi lamun nyuguhane ora kelawan sopan ngosong ya, pirang-pirang ewu ganjaran ilang kabeh mubadir aja. Iya iya. Sawise dahar pragat ayo dijaka bareng banyu wudu nok, diulangi maning salat berjamaah, lakimu sing dadi imam, senoke sing dadi makmum. Dulu lagi maning solatnya, ya. Aja ora sida, ya. Kunku wong wadon sing soleha. Sing soleha. Artine wong wadon sing ngebakti ning laki. Iya. Ya. Sebab iki ganjaran pirang-pirang wong wadon kang calon surga, ya. Ya. Soleha. Soleha. Nari wong lanang sih. Eh. Wong lanang sing bener sih. Wong lanang sing bener berarti soleh. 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 Kok soleh ku wong lanang sing bener. Wong lanang sing bener, kang jujur. Tangga kita rane soleh. Tapi bener. Bener. Apa pegaweane? Banter kuclak. Arane soleh. Ya itu karena arah ya. Cuma perbuatan dewek ya. Sebab asal mula kedadian manusia, pen weruh beli asal mula kedadian manusia. Oh, apa wonten sejarah ini? Iya, kira-kira wong wadon ngebakti ning laki ya. Sebab asal mula kedadian manusia iki saking aji, saking aji ning geni, aji ning angin, aji ning bumi, terus aji ning banyu, diciptakake ning Gusti Allah jlegenep dadi manusia lanang, dipai roh urip bisa ngomong ya. Saujare Gusti Allah lamun nyiptakake manusia lanang e bae manusia ora bisa berkembang biak. Gusti Allah nyiptakaken maning manusia wadon sing disebut Ibu Hawa. Jadi gawe maning. Gawe maning. Manusia wadon. Manusia wadon. Ya sing bangsa aji-ajian maning kuno. Aji apa? Ya bukan aji bolet, aji beras. Ya dudu. Wong wadon sejen gawe ne. Wong wadon gawe ne sing balung igane wong lanang. Balung rusuke wong lanang. Bener, bener. Balung iga sing bengkok, nggih bengkok. Disemplak
ya. Dadekaken manusa wadon dipai roh urip ya. Balung iga kan bengkok, balung iga kan lemes. Okay. Mulane tugas wong wadon kudu bisa nglempengaken barang sing bengkok, kudu bisa nglemesaken barang sing akas. Tugas wong wadon. Aduh, aduh, maaf Gusti. Ya. Omongan sing ora bener ku aja dikandak-kandak nak. Eh, nasehat iki kanggo bocah wadon. Iki dirongokna ning wong pirang-pirang. Ya endah berngerti. Sampeane maning pada meneng bae. Priwen sih? Bener ya bakana ngomong salah ku jaluk kena. Iya wong lagi nasehat bocah enom durung ngerti. Krungu beli sih mau ngomong, Pak. Priwen sih ngomong priwen. Wong wadon ya tugas e ngelempengaken barang sing bengkok. Coba. Iya tamu konon ngelemesaken barang sing akas. La ilaha illallah pangeran. La ilaha illallah priwe. Aduh, are ngomong iki. Oh, darane apa iki ya? Oh. Darane apa iki? Nempel kemutan. Iya. Ya tujuane nek sejen. Sejen. Kudu jorok, mesti jorok. Bulane are ana wong ngomong durung prangkat aja dicegat dikit. Wong wadon tugase kudu bisa nglempengaken barang sing bengkok. Oh, kok coba ayo. Wong lanang lagi bengkok pikirane dilempengaken ning wong wadon. Aja Kang Mas, perbuatan mengkon ku dosa. Oh, bengkok pikirane. Iya. Wong lanang lagi akas pikirane. Teka sing usaha balik ning omah ngejak tukar. Aja dipaduni kudu bisa dilempesaken ya. Kira-kira bisa dilus supaya lemes. Kang Mas, perbuatan mengkon ku dosa sampean. Di akas maning akas pikirane. Akas pikirane. Lho lho are bukan kula mah Gusti, akas mengkonone. Akas apa? Ya kuno kuneku. Ya ampun. Iya ya yo lanjut lanjut. Ya wana sabar. Nggih, ya aja kaya keluargane paman. Jadi diroho kena. Kelawan nasehate kadang dalem Pangeran Pati ki bener. Keluargane paman mah ora kaya konon. Priwen keluarga. Boro-boro wong lanang teka jage disukui banyu segelas tak. Jage panganane srok ning meja. Iya. Eh, wong lanang teka wong wadon terus mlumah bae. Oh, ana maning beli. Lho, ana maning. Tuli kita ngerti jage mengku. Sampene gage mengkurep. Mengkurep. Aduh, aduh, aduh. Suwe-suwe pikiran ki ngalih kita ki. Yang ngerokokna ki maning ana maning. Eh pada krungu beli. Krungu. Anu jenok ajak ayah keluargane paman. Keluargane paman maju bakal wong lanang teka langsung lumah. Lumah beri be. Ya artinya ngabrak-ngabrak dan keturun. Iya tawana. Eh, lumah soten lumah tangan nih. Nanti je wong lanang penghasilan dinakin ki. Oli pira duite dinakin ki. Tuli kita nengar ti cakir rokok-rokok nyeh. Iya. Mengkurap rokok. Go, tadi mengkurap soten tangane. Lumah ku lumah tangane. Lumah tangane. Ada bor kita lumah merakah. Salah bae. Lah dadi bakal wong wadon kaya konon ku wong wadon primen. Wong wadon abang payah. Wong lanang teka tas usaha oleh duit abang disayang. Bakal ora duit-duit abang ditendang. Kunku wong wadon kang akas ya. Lamun tukaran gak gawa pikulan wani. Aja tinemati nemu. Painganan pinter ngulati duit wong wadon kula. Pinter. Oh, bisa ngulati duit. Pinter ngulati duit. Anu dagangan-dagangan. Oh. Ya kunku bagus nyumbang wong lanang. Eh, ngulati duit so teni selapan kubluk ya ketemu. Iya. Ning palang. Ning sol sor sadel sepeda ya ketemu. Pasang sama lanange selingkuh. Lari naro duit diselap-selepaken. Selingkuh karo rabine. Dipinter ngulati duit. Oh, mengkono nok ya. Lah saiki bakal tak tinggal sementara mengko mardi kanul ya. Ko ana sing baturi nok Epi. Oh, kono. Nok Epi anake Mas Bangir. Eh. Kok nok Rini gemelu. Nok Rini. Jane ning kene. Mumbe nok Epi marep nyumbang suara. Kono. Anake Bangir. Kone sing ngrokokna ki. Mawas pirang-pirang. Oh ya. Mama Guru Waryadi. Iya. Mungkin ki melu ning acara ngarak pengantin. Heeh. Mama Agus. Ayah Agus. Iya, Ayah Agus. Sing dumampir. Sing dumampir. Oh. Nangalan. Sing tunggu. Sing tunggu. Pada melu. Iya, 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 iya. Oh, Papi Aas. Papi Asmari. Asmari. Melu. Iya, iya. Bulane awas pada ngati-ati. Oh, jadi pada kondangan pada mene nyumbang. Ndi nok Epi menok. Arep nyumbang suara. Eh. Iya, arep nyumbang suara. Epi menghibur penganten. Iya. Oh. Sebab kin ki awas.
budaya kita bangsa Jawa supaya dilestarikan. Benar no, sampai benar saya. Tolong ning wong bangsa luar. Oh iya. Budaya kita wong Jawa dipertahankan. Iya. Seni budaya Jawa. Khas. Cirine wong Jawa. Nok dibaturi penganten kau nyumbang suara ya nok ya. Bukatan aku pan supeniran ngupai kado ya nok ya. Iya. Sok dihibur meneh. Matur kesuwen Rama Paman. Kene penang, kene baturi, joget ya. Diundangi dikit. Kabeh tinggal. Wabil khususnya kanggo bos WM Production menangka sedulur kula dewek. Kang Wano sareng Yayu Mira sing ana ning Jepang, sing ana ning guri panggung. Kangge Pak Guru Waryadi sareng Ibu Juju sing pakandangan. Kangge Mimi Dede Kirana sing dua Aperi, A Aryan sing dua Jepang, matur kesuwun embeng kinge. Kangge Bos Bilgis minangka Mama Zahra, Nokiani Nokiani sareng Senang Agung sing dua Dermayu. Njaluk lagune Ngudag Cinta aja sayang. Ngudag Cinta. Cajene.